kok ketemu maneh priye, Mas? Lah kok sampean maneng? Lah kok sampean nang ngene? Siluman mau sampean sini, Pok. Waduh, priye Mas sampean ke Mas? Tak kandene kon bali neh malah bablas. Alah nyong wis ngerti biasa COD ke nyong genah dalan Mas giri anut dalan bae. Iki paling nangetan mrono tekan iki paling Ya tekan tapi dalane angel, Mas. ora tenang wis ahli Mas. Ngeyel iki ganjen iki. Cuk, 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 cuk. Nah, cuk ini. Sini Mas. Ki cuk kangelan iki. Cuk iki raimu iki kandhini angel lepor iki deleng jan. Ambane ora iso ngeyel. Ah nyong ngene liwat ngene ke iso aduh. Blok kabeh iki. Blokot kabeh ngasih jan. Aduh iki telok sandal iki. Sandalnya sing plek shot.